Man, koyoke aku wis suwi ora ketemu Dedemit. Nang ndi yo ndek saiki? Apa wis modar ya? Matamu rek. Nek ora ketemu Dedemit yo wis to. Syukur. Aja ditakoki. Engko nek ketok tenanan piye? Wedi kan sampean? Iku ngono maksudku kuman. Aku wis kangen karo Dedemit. Soale aku wis tresno karo ndeke. Arep tak amputi ngono. Bocah gemblung. Mbiyen jarane arep opo kuwi jenenge ngarumke nama keluarga. Tapi saiki ngopo arep ngamputi Dedemit piye to cah-cah? Nek ngarumke nama keluarga kuwi gampang man. Oke. Wes harum. Nek ngamputi Dedemit kuwi susah. Gatel cancuk sampean.